Winong, Mbak Lintang. Niki all artis berdiri. Nah, Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All artis itu berarti semua dong, Pak. All artis ini semuanya. All artis star tamu. Star tamu. Ayo, kuwi anu Eka melu sisan ka. Oh, karo Eka sisan. Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki bangsa. Ayo, Mbak Eka. Bangsa dini iki ben nyawang wae. Oh, lagune nyuwun Lestari. Heeh. Oke, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. Nggih. Kene, Dok. Ayo. Kumpul. Wah, luar biasa. Iki. Nggih, sampun jumeneng Mas Garing? Sampun. Mbak Niken. Di mana di kau? Tes angkat Oh, Mas. ya, Nah, angkat tes. Iki. Nah, Dini nyawangnya ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku, ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Ayang-ayang ya. Oh. Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Oh, urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak. Lestari. Nggih. Sing ngengken sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Mas Bayu. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari, ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani sabang ucap kon. Yuk, Lestari all artis bersama Mas Garing. Saking Semarang.
Terima kasih, matur nuwun. Alhamdulillah. Mung perkara mimik mlebu cangkeme kok sida geger. Ya wong jenenge kecelakaan, Mas. Saking-sakinge mangan mimik. Nggih, nyuwun Nggih, Mas. ngapunten. Nggih. Pas lagi bengok kok mimik mlebu cangkem ya. Nggih. Nggih, Mas. Mas Gareng sawetawis ngatur panglipur. Nggih. Kathah lepat diagung pangaksami. Ngaten, Mas. Terima kasih Mbak Niken, Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Lintang Kairo. Nggih. Donga apa Mas Gareng? Mugi-mugi Bapak Junedi sak keluarga kali sing rubida kudu rencana salara tambah rezekine, tambah barokah lan tambah berkah gesangipun wonten ing alam dunya menika. Amin. Amin. Terima kasih Mas Gareng. Nggih. Sampai ketemu di lain kesempatan. Yo.